Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku harap itu kembang gawe nyiram Montoreo walaupun saya kan lingkene kudu siram. Jadi ini aku makasih ya guys, cus. Bukulaan. Banyak karo jus jambune. Aku soalnya langge gak penak. Bentar lagi goreng sosis guys. Oke, jus aja lo receh. Gak apa-apa sekarang aku duwe sale. Nggak bener guys iki ana kucing tapi turu nempuk. Kegagalan. Akhirnya blender guys. Jus naga karo jus jamu ki yen kita. Wih. Mantul. Kayak itu sosis barang guys. Bisa siapnya duit lidik guys. Nyari ngono ki aku mau coba kembang ning gone. Apa jenenge? Mbah iki lho. Bamar guys. Terus ki anakku nggone Mas Vino. Tak nyampe lagi guys. Iki kembangnya bareng kae. Yo gak anyar ki yo tetep disiram kembang guys. Yo syaratnya ngono kuwi. Pokoknya disiram kembang. Iki mau tapi sore iki padha TPA terus iki isone bengi. Wis tak cemplungane kene iki. Wis. Oke guys, ya aku pengen Mbak Ipah gitu makanya anak malas ini. Assalamualaikum. Di Mama wis nganu ah. Piye? Kok iso? Ijek, soalnya motorku kan rusak-rusak terus, wis baterai lemah. Iya, kucing cing. Di aja ngono aja. Wis kerewetan kula ora mbek kon. Ibu gurine kucing. Gurine kucing. Oga. Ayo. Ayo peteng. Halo Reza. Mas Reza diceluk. Iya wis. Kon tak sithik pin lo ya. Kok masuk? Dalam ya Allah Gusti. Iya lek. Wes dalam 3 kulaan. Lah iya. Ini guys, namanya Pak Eko. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salatan fitin nabiyatan berjajat nabiyatan ilmi barokatan rezeki wa tauban qabul maut dzariyatan dal maut dan minan nar wa faidal hisab. Allahumma inna lana fi syakaratil maut wa najatan minan nar wa faidal hisab. Rabbana la tuqina ba'idadana wa inna tuqarrab innaka rabbana afina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kan abdu wa Guys, wis bar didungani Pak E. Ya, Pak. Kembangnya di berhasil Ritual. Wes sih, ritual matahari. Aku gak roh.
Duh, ranyu kena wes. Wes. Nopret nanti nopret. Nah berat melok kowe melok. Seh. Bengi-bengi guys. Lah melok mbak sampean. Ya dah rak di dia dong. Ngosek apa ya gogot ngosek. Ya Allah Gusti. Kaget guys ya Allah. Ayo Mas, awas Pak. Den. Ketok pora iki mang. Apa video itu lagi tiga kali Pak. Nai. Neng ngatamin tok pira iki. Aduh. Bengi-bengi yo ngene iki, guys. Nek bengi-bengi yo ngene iki. Yo ketulah aku mang. Tok pira? 1000. Jalan. 3000, 3500. 3500. Sen tok pira sen? Siti. Pira? Wah, akeh 4500. Awakmu pira nae? Gak anu tri. Gojok ndang piuk ora. Duh, tak akeh meneh. Duh. Aku tak akeh. sakit dampet iki. Ndak iso guri kok. Aku kesine gak pengen royok dening isorku akeh. Iya. Ada kupret sikat ae. Iki tok pira 4.000. Iki. 3,5. Aku kan 4.500. iki jen rasa melok motor. Pina ndak pira? 6.000. Akeh. Ndek ambek iki. Kok tadi jaga ning jok kok dilawuk. Walah iya iki. Pak Joko kan ngene krek langsung bek. Duh. Tapi bang. Tapi sebenarnya ini gini apa itu bro? Iya. Lep. Ya. Dah. Lah ada duit nangim. Ketoknya sempitan kok. Ketoke. Gua enak Jajal. entek kok. Iki wis dipreteli, guys, nganune. Yo soalnya ki tri kan wajar aku rak saya undang ketik mati kok Iya. Lho Pak Gogot yang kene langsung tak jungkuk kene ae gitu wae. Yo kok nejo kepane ngisor, Pak. Lah langsung tak piro kok. Pero ning isorku kene lho, Cing. Lah putih ini kene kupret kene mbokku. Dadi aku bingung. Kupret ning kono rasaan. Semi mang berapa? 3,5. Ya 3.500. Sendok tempe. Tempe. Takon aja melok nang meloki. Iya koe. Ya. Wis sareng tapi rasa. Ngono kok dilakon melok. 3.500. Lah kok sehati mbek ngatemi. Piye? Halo. Ira naik. Jiko pino kok. Aku jiko piro. Dulu pasti lah. Lah itu hitung. Wes 1.000, 4.000. Iso ngitung prenai. Iso hitung men 500 kok. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Udur-uduran ae. Ngono mang mah. Apa jero sih? Alah biasane yo ancene gak mau gak entuk. Jadi toko es. Toko es Pak sih. Iya, ngorong. Sirine nggo tuku es ngorong dekne ya Pak ya. Dadi ketemu moyo deh. Oh yo. Wis teko Taman Budaya Cepuwi. Iki mau bar kon Jambi guys, terus lanjut mulai lewat Cepuwi. Berseberan duit langsung lanjut. Laku lewat di langsung pasar
pasar induk guys, melewati pasar induk. Ini teko terminal Cepu guys, suasana terminal Cepu malam hari. Ini terminal Cepu guys, jos terminalnya jos. Kayak terminalnya jos sih guys. Masen ngantuk bocah guys. Kok melek mas? Tak kira ngantuk. Gak melek ya pak. Terus lanjut pom bensin Cepu. Mesin ngantuk pak. Lanjut guys, mulai langsung mulai. Dia naik gajoan guys, gajoan tutupnya jam 11. Terus lanjut mulai lewat Bravo. Oke guys, ki wis diprotoli mau sejak di bengkel. Supra 125. Soalnya eman-eman guys, gak digawe jadinya diprotoli. Tidak ada mbak ogot iki. Tekek. Ini jangan guys. Cak aslinya. Tapi yang jadi diprotoli soalnya eman jadi gawe muatan soalnya. Yes, pokoknya wis batu kembang, wis penirap, terus wis kabeh dadine iku guys. Wis bar wis mari. Cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.